Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika iku setengah saking mengkono salat sunnah. Salatut duha utawi salat duha. Sebagian salat sunnah niki salat duha. Wa yauti salatut duha iku salatun salat mubarakun kang den berkahi. Kasiratun nafi tur akeh manfaate. Salat duha niki salat sing berkahi. Salat sing manfaate akeh, baik nang dunya maupun nang akhirat. Nang dunyane insyaallah wong sing sregep salat duha diparingi berkah rezekine. Nang akhirate besok gawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang swarga niki ana pintu. Inna fil jannati babun yuqalu lahu duha. Nang swarga niki ana pintu sing jenengane pintu duha. Sapa-sapa wonge sing nang dunya sregep salat duha, besok bakal dilebokake swarga lewat pintu duha. Niki lek nang akhirate. Dadi mulane salatun mubarak, salat sing diberkahi baik nang dunya maupun nang akhirat. Mulane dilatih. Lek wis kadung biasa, arep ninggalaken niki ngurung nglakoni si kepikiran. Malah mriyang bae sebab biasa salat duha ngurung nglakoni niki pikirane rumah. Niki berarti dadi wadifah. Kuwi apik dadi wadifah. Wadifah niki penggawean sing rutinitas. Jadi umpamane ditinggal niki pikirane sikelingan bayang urung dilaksanakan isi urung tenang. Iki jenengane wadifah. Wa aksar wa ake salatut duha iku sama rakaatin 8 rakaat. Salat duha paling akeh 8 rakaat. Wa qila lan dinendikake isna asyara 12 rakaat. Menurut Qil orang 8 rakaat tapi 12 rakaat. Waqad waroda teman-teman kelaku apa wa aqalluha dikit-dikit salat duha iku rakaatani 2 rakaat. Paling setitik-titike salat duha niki 2 rakaat. Ini paling sedikit. Paling akeh wakila 12, wakila 10. Niki salat duha. Le ana salat duha sing kubro, salat duha sing paling jos, paling utama. Niki 4 rakaat, digawe sesalaman kena, digawe rong salaman kena. Badane Fatihah rakaat awal, Fatihah 10. Ayat kursi ping 10. Mangke rakaat kaping pindho Fatihah 10. Kuliah 10. Rakaat kaping 3 Fatihah 10. Surat Falaq 10, surat Nas 10. Rakaat kaping 4 Fatihah 10. Surat Ikhlas 10. Mangke rampung salam maca istighfar ping 70.
maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 70. Niki dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa-sapa wong sing gelem salat duha sing kelawan salat duha niku Gusti Allah qadallahu sab'ina hajatan. Allah arep nekani 70 hajat. Adalah hajatan dunyawiyah. Paling enteng-entenge niki hajat dunia. Niku lamun bisa nganggo Tuhan niku niki tugas sing paling ampuh. Lek ora ya biasa atau merokangan kuliah kulku surat duha wasyamsi wa duhaha atau kedua wa duha wal laili idza saja wa afdalu awqatiha utaili utama-utamane waktune duha iku antusolliya yen to salat sapa sira ida duha nalikane dadi padang apa naharu awan wa madhalan misliwat apa qaribun parek miri ba'i mirubaihi saking seperapate nahar. Jadi yang seperapate nahar seperempate nahar awan niki berarti ana 12 jam. 12 jam seperempate berarti 3 berarti 6 7 8 sana itu umpamane arepe golek sing utama angger sing ngalap golek sing oleh pokoke wis tulung syamsi semetune srengenge nggih ampun kenging nggih Tuhan. Niki maning tulung syamsi jam 5 pun titik wis metu. Dadi jam 5:30 jam 6 wis kena Tuhan. Sampai kapan ya? Sampai menjelang sholat zuhur. Lepas bedug ya, waktu bedug niki mboten kenging ya sholat. Menjelang jam 11:30 jam 11:30 niki kan zuhure jam 11:30 mundur. Kurang lah. Waktu kok niki berarti ya jam 11 niki sih kena. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu ala kulli sulama min ahadikum shadaqatun. Yusbihu manjing subuh ala kulli sulami ngatasi saben-saben ros-rosan min ahadikum saking salah siji ro shadaqatun utai shadaqah. Jadi setiap anggota ros-rosan anggota niki duweni shadaqah digunakan kanggo salat dadine shadaqah tangane sikile wa kullu tasbihatin utai saben-saben tasbih iku shadaqatun ya shadaqah. Membaca tasbih niki ya termasuk shadaqah. Wa kullu tahmidatin utai saben-saben tahmid alhamdulillah shadaqah. Shadaqatun utai shadaqah. Wa kullu tahlilatin iku wa kullu tahmidatin iku shadaqatun wa kullu tahlilatin saben-saben tahlil la ilaha illallah iku shadaqatun ya shadaqah wa kullu takbiratin saben-saben takbir iku shadaqatun shadaqah. Jadi baca tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini dicatat shadaqah 4.
Sedekah pakarupane baca tasbih, baca tahmid, baca tahlil, baca takbir. Wa amrun uti perintah bil ma'ruf iku sedekahun ya sedekah. Amar ma'ruf perintah lawan barang bagus ya dibilang-bilang sedekah. Jamalah dibalik kon amar ma'ruf malah amar mungkar nahi ma'ruf. Terbalik, kon perintah bagus malah perintahnya Allah, kon nyegah Allah malah perintahnya nyegahnya bagus. Ini berarti terbalik. Wa nahyun utawi nyegahanil mungkari ku sedekahun ya sedekah. Wa yujzihi lan nyukupi ing wong mindalika saking mengkono-mengkono kabeh. Kulu ya sekabene dalik iku apa rohnatani rong rakaat ya rakamu huma kang ruku utawa kang salat sapa wong ing rohnatani minat duha saking duha. Dari beberapa sedekah sing akeh mulai tasbih, tahmid, tahlil, amar ma'ruf nahi mungkar niki kabeh dibanding karo rong rakaate salat duha niki wis bandingi salat duhane rong rakaat. Jadi wis meliput, wis menyeluruh, berarti kabeh oleh nek gelem salat duha nembe rong rakaat. Pamaning sampai 4 rakaat. Mulane setitik-titike salat duha rong rakaat. Adnal kamal andap-andape sempurna yu 4 rakaat. Walau lam yurid lamun to ora kelaku fi fadli hadis shalah ing dalam kautamane kena salat apa illa hadal hadis kejaba ikilah hadis as-sahih lakapa intine nyukupi apa hadal hadis. Jadi cukuplah nganggo hadis niki bae cukup apa maning hadis-hadis sing jelas menunjukkan sholat duha langsung. Ini wonten hadis-hadis sing menunjukkan sholat duha langsung. Niki hadis siji tok lakapa mencukupi kangge napa niku semangat dan kita gelem nglakoni sholat duha. Pamane hadis-hadis sing liyane kaya wau diterangake salat duha salat sing berkah nang dunya berkah nang akhirat. Mudah-mudahan kita saged istiqomah kuwi nglakoni salat duha. Allahumma Fatihah. Assalamualaikum.